Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
dedek sidem perbawaning ratri Sasradara wis manjer kaworian tan kuciwa mamanis manggap sinating balu sinating dalu aklarning cakrawala cakrawala Surabang Padhangga Pati Montor-montor wetan kendhani jagat kelin apa nane kang dingin sorote mega malang piraban Candra Kirana Candra papan Kirana tulis sepapeti papan saha tulis samane wonten mastani papan samane wonten mastani tulis ananging pujo winangkung duni mastani papan saha tulis tan prabidu wiwit bojoke nangkung duwe nggaraken sura sing beda sekawan ingkang kapepisan weda Purwakanda ingkang kaping kalih weda Pustakaraja ingkang kaping tugel weda Paramayuga ingkang kaping sekawan weda Mahabharata weda kang kaping sekawan mangko surawes Wanacaraka Dadasawala Padajayana moga Purama ingkang namung prang gedhikang telas sing tabegang gambaran kayugung rineka jalma kayu wis ngarani agung gedhe jalma manungsa ana kayu gedhe kang karko kados dene manungsa ingkang awujud wayang golek wayang wis ngarani wayangane mung urip golek ambudi daya wayang minangka pralambita lan gegambaraning pakarti pakartinya pun kelamar pakarti saya wayang kami ini pun ringgit cari domiring ingkang dipun anggit anggitan yang pujo minangkung dunik kalbetkan sesunan kali jogo sini gegang moreng kami pinunggel kang moreng kondo wonten ing pun di ingkang damel bubukan ing cinarito wonten ing Cirebon kasultanan ingkang damel bubukaning Cinarita. Wiwit ing Cirebon kaya ngapa ya satus datenan to kalinajan sewu dereng jangkep sadoso. Dasanegari kang panjang kunjung pasurukan lajengawi gemah ripah Kartatata Turaharjo. Panjang dawa marang kocapane punjung luhur kawibawani. Pasir samudra yukir gunung pranyata negari ngungkurke kesamudran nengaki benawi ngayunaki banjar nagun pramilu murah sandang pangan butung kados ing negari Cirebon kasultanan dasar ing Cirebon negari ingkat jerutan jepit dun kukusui padang jagati gede pangawi bamani ora kaya ing kraton Cirebon kasultanan loh tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nugu gemak kang alaku dagang siang natri datan ono kendati kajep noyen ono sang sayaning margo aripah sal beting berjejel apipit amben juga tepung taritis papan biar kadang ropak saking rahar janing kraton ing Cirebon kasultanan sinten ingkang mengkujet tepusane adil wonten ing Cirebon menika ta wiranganipun Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba Sari Widayatullah kejaluk mulo sundul ing awiyat wiranganipun Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba dasar nalendra gung binathara sekti mandra guna ratuning wali ing tanah Jawi Kanjeng Sunan Gunung Jati ora mokal nyentuh kondang kaluka wiranggani Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba mbancetik
para nyai dipun wakamyak penekar-penekar ing lembak wonten ing tasih makan. Kadengal saking tebian kadiyosang wara mari Sangkirna. Wara mari kembang Sangkirna pertamanan kadiyo kembang wonten ing taman. Andir ngantos dados sasening pasemeken ing Cirebon kasultanan. Ananging penggalih ira Kanjeng Sinuwun Kadya Sang Badra Irawan. Badra Mega Irawan rembulan kadya sarembulan kesasapan mega. Surung peteng mirangganing Sang Sinuwun. Wiwit duk nalika semanten ing Cirebon wonten Raja Pati calon mantu dalem saking Banten. Kakang sebating asma Elang Muhammad. Sedo kapilayu wonten ing Cirebon kasultanan. Boten narimaken pejaing ingkang putra. Mila saking menika saking Banten kluruk wonten ing Cirebon kasultanan. Menika ingkang andadosaken bingung ing manah. Lulung ramyan ingkang sasangka gunyar mangrenggut. Mangrenggut ing mburi mangke tanpa siring alap ingkang manaslir urup ing langit agar kang sarwa maneka warna rengking maneh mawa ratna opera busana ning wadya pindho panjraning puspita renggeng maneh mawarna agar kang sami sumewa Netra kembar binayung blimbing kuwi kelere semeka mendung wayange sipat 20 sinden pangrajeng basa pengrawit pangoleng ira pangoleng ira tamana slumatana panggune siguwa kupas Thank you.
Puspita Arum Jari Duryodana lawan Pernoro Wiro Wiro Ruto Ming Sumahur Tik Surha Sang Narapati Sang Prabu Jenar Wawang Sang Prabu Jenar Wawang Lang-lang katenengkan awan sopo sopo pitengas tino mohon prabu pitengas tino mohon prabu Iwang sukmo adine we payungana jiwane ingsun. Yen tak samangkaya sawaning sliramu, iya iya Mas Pati. Kanthi basuki anggonira maraning asaning sekakang Yayi Mas. Nun inggih mboten mawi alangan setunggal menapa kalih sing sami kula mangge ing kayuwana. Anggen kula marak wonten ngasa paduka Kanjeng Sinuwun. Oh ya syukur mangayu sekedhik cemurung, iya iya Mas Pati inggih. Moro bagio praptamo lunggu kang prayogo nengasani sekakang yai nuninggih ngaturaken gungeng panuwun paduka parimpin kadhumateng ingkang abdi kepatihan ingkang abdi namung ngaturaken sungguhing pangabekti kula mugi kunjuk wonten andhaping podo Kanjeng Sinuwun ya wis tak tampa tangan luruh agawe syukur nang atiku yai ora liwat bojo pangestu kowe enggal tampanono yai Mas Patih inggih. Kulo tampi tangan kali ini nusang pucang rimo lume beri yuju mugiyo pangestu paduka anda dosaken radhaging kayuwana oye syukur mangayus gedhe jemurung yai Mas Patih inggih. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi paduka kersa amiji kelawan ingkang abdi kepatihan ingkang abdi keparang mundi dawuhipun Kanjeng Sinuwun kaget anggulira tak timbali ning asaning sakang yai inggih. Mula sira tak timbali ning asaning sakang semurupa kaya kene apa letra pasrahken ora sibu ning asaning sikakang Dimas mewae tak soleki gandhek mantrian nom bocah punakawa sausap lan saupamane yai Mas Watih inggih kalinan ana matuwunjuk wonten ngasunan dalem pramila kang abdi pikantuk tigang pasrahken boten sibu wonten ngasopat hukum wiwit kula menika rumaos ajrih aning ali wirangga paduka Kanjeng Sinuwun kenging bapa paduka pikantuk tigang pandrat boten kolus kula senanjung daya utami ora teng bermarsantun menapa badhe saking lepas babat kloro tutut gulanting lengser kalinggiyet menapa wonten kadang mantri bupati pundi ingkang kagungan lepet menapa kang abdi piyambak ingkang anggadhahi kalepatan wiwit dengan abdi priyantun dengan sama sepah belo dening aturan kendu dening lumapak sudo dening paningal menawi lepat ageng semonggo panipi dono pecah lepat tali nyumanggaken kula aturi kagungan dawuh haulan won pijari romana lagi Oh
juga datan mandi. Ya wis banget panarimaku aturmu kang mangono yayi Mas Patih iki. Semurupa yayi. Tuk nalika semana ana tamu saka ing Banten. Elang Muhammad Sedo ana ing Cirebon Kasultanan. Kang mongko. Elang Muhammad iki calon mantu dalem ing Cirebon Kasultanan nanging yayi ora nrimo kadangku dhewe sultan ana ing Banten serah. Wong makaten iya. Lajeng kesane pun paduka kados sepundi. Yen tak rasa-rasa wong Banten bakal ngebuki badang sayuta ana ing Cirebon Kasultanan. Mula saka iku Dimas, duk nalika semana kowe tak kumupadi Bintang Seroyo. Amarga apa? Pangamu ing satriya saka ing Banten kabeh wong ing Cirebon ora ana kang bisa nanggulangi. Mangke Gusti ingkang abdi kepareng matur. Oh iya ingkang matur duk nalika semana apa kang ndak oleh-oleh kanggonmu ndak utus ngupadi Bintang Seroyo. Duk nalika semanten kula menika manggih sanestunggalipun satriya wonten ing tepining samudra kang kasebat ing asma Syekh Jangkung ya Kaki Saidin. Mila saking menika Syekh Jangkung menika badhe kula suwuni tulung nyingkiraken kelawan satriya saking Banten. Uga ya ngono inggih yen kaya mangkono enggal derekno Syekh Jangkung Saridin yayi inggih menawi tetul mekaten ingkang ngati kepareng madal pasila apa ora ngenteni sinang prantes budak benang sulan kangge pinjang sumeng ajeng sanga
Rampung kabut dalam sangar nyonopati ngancik wontenih madyo toro madyo setengah toro pelataran ijibun kasultanan ngancik mawe wontening dono pertolo dono wewe pertolama gede kangkudanan kepanasan ing beriku ginambar dino polo kelawan dino bali Dinopolo ginambar buto lanang dinopali ginambar buto padu lanangnya cikli pedang kaya medang-medang ocias padu ini cikli peso kaya meso meso ngancik malih wonten ing catur dendu catur papat dendu di dalan aning dalan perapatan lingak lingung urano kadang kematian namur nyonopatih piyambak ingkang jejer kaya anjing Dedejo bun-bunane mendelik meripate kapintir berwosi mak-mak jenggo teka piyaksim berdadane dan wingkis lanane melakuni sengkeyang-sengkeyang kaya wong bedang wangunan sinten jejuluro patih ing Cirebon menikoto binangane pusangrek nyono patih hariyo dumeli dasar biaya ini gagal prakoso bener cebol kepala pasang kudek simbar cucu Pantes dadi senopati paling negor cecet wong ngering projo ing Cirebon kasultanan. Lajeng kesoh pare pangudi asmara sangrek senopati. Yo. Eh prajurit Cirebon. Halo. Lagi padha apa kowe? Ala ala minggu. Najan kaya mangkono rek matur kala-kala minggu iki dawa anyar perlu mok wigati iki. Lawange iki bakal tak kumisi blas piyak. Kang bolot mengal alam bober lan bobangkang sami hangon dalik kabeh para kadang padha njoba sing lar kabyo tangke sutira malsa nyuduk Kula ingkang katur para komas. Kaya Dimas lungguh ning mburi kene yayi mawon apa. Obat gopi nara yang kasih coba mat mungkin matu pun. Oh!
mundur sang Rekyono Pati undang ing wadya bala bubar gunung uksara tambur nyasuling panden daludak bendera mawakatana warna warna pindho jala tiyan asri mangga wuriyen bendera mawakat tondo warna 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 wonten ing tata krembat pasik benagung ponco niti para madya prajurit sedaraning praja sami andher tumambah pesambung asila sinten ingkang dados pangapaling pembarisan kiwa kelawan tengen ora kaya Seca Menggala kelawan Seca Kusuma pangandikaning Raden Seca Menggala adalah edhuk kula asring dengan dasarawipun paman kepatihan paman sugeng rawuhipun paman inggih mboten mawi alangan setunggal menapa kalih sing sami kula mangge ing kayuwana nggih syukur mangayu bagya gumayangan paman rawuh paduka paman ingkang putra namung aturaken sembah bekti kula ingkang katur jeng paman muningi sampun kula tampi adamel renane penggalih pangestunira ingkang bapa dipun tampi nggih kula tampi tangan kalih rinsang pecengering bapa bemperi jaja mugia pangestu paduka andadosaken radaging kayuwana syukur mangayu bagya gumayangan najan to kula nggih ngaturake sembah paman kula ingkang putra paman nuniki sampun kula tampi adamel bingeng mana sekecaken anggenipun paduka lenggah wonten asanipun ingkang bapa mboten kirang saking sekeca anggen kula marak wonten asa paduka kanjeng paman syukur mangayu sekethi jemur inggih najan to kula nggih ngaturake sembah Gusti Patih kula ingkang abdi tumijaya ya wis tak tampa tangan lurus kecakno anggo mlungguh nuni nggih mangestuaken dawuh lajeng kedhusuh pundi paman anggenipun medal mamirandhat sedaya para kadang prajurit anggenipun nenggo rawipun paman kados nenggo slemeng warga Gusti Buling watu teming samudra paman sinareng medal kados sekaten nyemer walang jeng paman kula badhe mundi dawuh kula badhe nungsuh kabar ingkang putra badhe nungsong kabar nungsong pamarto wonten pikantos ingkang menapa anggenipun paduka tinimbalan dening Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba mangke tro mangke mung kersa mangsi mandya nggih kula aturi uninga wekdal sakmenika Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba nandhang sungkawa lho Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba nandhang sungkawa inggih lajeng menapa ingkang dados sungkawanipun Kanjeng Sunan Gunung Jati Purba kula aturi uninga nggih Kanjeng Sunan menika badhe bebesanan kelawan ratu ing Banten putranipun mila mekaten nggih ing Banten menika salah setunggalipun satriya kang utama inggih menika Elang Muhammad. Elang Muhammad dipun timbali wonten ing Cirebon Kasultanan. Badhe dipun kenalaken kelawan putri ing Cirebon Kasultanan Dewi Samsiatun nanging kula aturi uninga. Sareng lerem wonten ing Cirebon Kasultanan. Elang Muhammad pejah kapisanan wonten ing Cirebon Kasultanan. Calon mantu dalem ing Cirebon menika pejah wonten ing Dinam Pagulingan inggih. Wah, lajeng kersanipun Kanjeng Sunan kados pundi? Kathah anggenipun matur dumateng satriya saking Banten nanging kula aturi uninga. Sedaya para prajurit Banten boten percaya menawi Elang Muhammad menika pejah. Anggenipun pejah menika pejah kapisanan. Oh, mekaten paman inggih. Lajeng sedaya para putra-putra ing Banten ngamuk wonten ing Cirebon Kasultanan.
sedaya para satriya setunggal mboten saged nanggulangi pangamu ing putra saking Banten mira saking menika nggih. Kula ngupadi bintang soroyo wonten salah setunggalipun satriya wonten ing tepining samudra kang kasebating asma Sejangkung nggih Saridin. Saridin menika badhe kula suwuni tulung ginengeraken putra saking Banten anggenipun ngamuk wonten ing Cirebon Kasultanan. Oh mekaten malah inggih. Nggih menawi tulo mekaten nderek bingah rasane manah kula. Lajeng sedaya para prajurit Cirebon Kasultanan kapuring ngrewangi dhateng Sejangkung. Oh mekaten inggih. Menawi tulo mekaten kula namung sagapi daleng prajurit kita si dinten kapan. Beteng-beteng sinambung obor kedah dinten sak menika. Tumi jaya maju sawitara. Manut manurune kembang. Iya wijaya. Bijaya ati kusuma melenggah-lenggah tindak ira tindak ira sembah kula ingkang katur Raden iya wis tak tampa sembah marang aku tu Bijaya inggih. Wonten wigatos ingkang menapa kula dipun timbali marang wonten asop paduka Raden. Ha iki ngene. Budalna prajurit ing ban Cirebon Kasultanan anggone nderekaken dening Sejangkung. Oh mekaten iya. Bubaring prajurit kanthi urining bendhe tengara. Bendhe pisan dandan pindhu kumpul telu bubaran. Lah niki ngeten Gus. Piye? Saderengipun prajurit bibar kula badhe ngawontenaken seneng-seneng langkung rumiyin. Arep nganake seneng-seneng. Inggih. Lanjur seneng-seneng apa? Joget srimpin saking ibu-ibu ingkang sampun semawis. Ya, yen kaya mangkon mangsa butuh kewaton bisa seneng semake penggaling kabeh para pendoro pendaramu inggih. Hei, bocah-bocah. Seneng-seneng sawetara asmarandana aja nganti lali. Kandas wis sampe rencana
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Sasindin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa. Alhamdulillah awake dhewe bisa sowan ana ing Dukuh Sebengok desa Sukasari kene ya nduk ya. Amarga awake dhewe dinimbalan dene panjenengane simbah niku yo ngono nok ya. Ya. Waktu saiki aku ditimbali dening mbahe. Amarga simbahe kuwi nganakake tasakuran niku yo ngono sah. Ha iya. Nganakake tasakuran perkawinan ingkang putra yaiku Nak Mas Teguh Pikantuk kelawan Nur Inayah. Kaya dunalika semono kelakon wis diakad nikake niku yo ngono nok. Nah, alhamdulillah idep-idep silaturahmi wis pirang-pirang puluh tahun. Wis kene pe ajek kene pe mo. Ajek. Pirang-pirang puluh tahun nembe iki suwan ana ngarsane kabeh para sedulur ing Sebengok Sukasari kene iki yo kuwi ya. Weh, saiki Sukasari wis beda kaya wingi-wingi. Omahe wis apik-apik, dalane wis temoto-temoto kaya ngono. Sugih-sugih kabeh alhamdulillah. Lah mbah jari tak dongake sak bubare nanggap awake dhewe moga-moga diparingi panjang yuswa diparingi sehat sak piturute diparingi akeh rezekine Allahumma sumrambahing kabeh para sedulur-sedulurku ing Sebengok kene wabil khusus dumateng Mas Sanggring. Kowe kenal karo Mas Sanggring? Mas Sanggring kuwi sing dodol nang kono kae ning warungan kae. Ya kuwi nanggap apike dhewe sepindho iki Mas Sanggring iki kaya kuwi malah karo wingi wis kawin maning mergo bojone mati iki arep pegatan maning arep kawin maning jare. Kuwi Sanggring potongane ya. Ya ora maedo nyatane dhuwite akeh iki kaya ngono ya Cak ya. Nah iki ngene bocah-bocah. Nepungake kelawan warga masyarakat ing Sebengok Sukasari kene ngono. Mbok menawa supe karo kowe padha amarga wis pirang-pirang puluh tahun ora mlebu mrene iki kaya kuwi ya. Tak aturi ngenalake sing pinggir kula dhewe jenenge sapa Weng Cahayu. Dhe ngaturake sugeng dalu. Nderek pitepangan kula Endang Rohmiyati. Endang Rohmiyati. Dalemipun pundi Mbak Endang? Saking Wonotunggal. Wonotunggal. Ya. Endang Rohmiyati saking Wonotunggal. Nuwun sewu Bapak Ibu, najantos mulo gedene niku durung seneng wong lanang. Nembe umure 12 taun ngoten niku. Nggih, tasih SMP. Nembe SMP kelas 2. Kuwi Mbak Endang Rohmiyati iki kaya kuwi ngono. Ya tak dongake muga-muga gulis gedhe ya, Beng. Nggih. Ugi randane ke sepiro wong perawan kelas 2 SMP wis ngono, ngono ya. Terus jejere Mbak Rohmi namine sinten Beng Cahayu? Nggih, wilujeng dalu nderek tetepangan. Heeh. Kagem masyarakat dusun Sebengok mriki. Heeh. Kula Endang Sri Rukiyah. Kanggo Endang. Endang Sri Rukiyah. Nggih. Dalemipun pundi Mbak Endang? Saking Wonotunggal. Wonotunggal. Kuwi sing terkenal sinden Blackberry. Blackberry niku pripun, Pak? Eh? Blackberry niku napa? Cendhek Trombo. Kuwi sinden Blackberry, ya. Sri. Nggih, dalem. Tak dongake ya, Sri. Muga-muga kowe diparingi panjang umur, kowe paharingi sehat. Mergo kowe milu nyong awit kelas 3 SD. Kuwi wit kelas 3 SD niki pun derek kula nyinden iki Mbak Sri. Ya ning saniki alhamdulillah bojone wis mati. Kok alhamdulillah sih, Pak? Ya ya ora kae iki rumane. Ya. Ya niku sinden Ayu Tur Rondo. Nah. Ya, Sri. Nggih, dalem. Didongake warga masyarakat ing Sebengok khususon Mbah Jari iki kaya ngono ya, Bang. Nggih. Pengantene ya didongake muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah diridoni dening Gusti Allah. Amin. Ya, apa sih? Arek ngomong apa kowe? Mboten niku Mbah Jari niku sawijining sesepuh. Ha iya. Saking Sanggar Merah Putih Nusantara. Heeh.
Kuwi siswane saka Batang ya akeh, saka Pemalang, saka Tegal, saka ngendi-endi wae saka Weleri. Kuwi akeh siswane Mbak Jeri iki kaya ngono. Nggih. Ah iya kuwi sesepuh iki kaya ngono, Beng. Ya ditular ilmune ben kaya Mbak Jeri iki kaya kuwi ya. Nggih. Heeh. Njaluk ilmu pengasihan men oleh wong lanang sing sugih. Lillahi ta'ala. Yo ngaturaken sugeng rawuh dumatenganipun Bapak Lurah saking Desa Kalibeluk Warongasem. Niku tasik sedherek kula Pak Tabiin saking Kalibeluk Warongasem. Ya Pak Kepala Desa. Ya. Ngaturaken sugeng rawuh ugi dumateng panjenenganipun Bapak Manten Waridi. Yo Waridi iki dalem ngendi wae? Bangkerep. Yo saking Bangkerep. Nika yo duda. Nah. Waridi duda terus Sri Rondo pas pokoke. Iki ning kene iki Pak Waridi kuwi duwe putu ning kene kuwi Sri. Nggih, lha nembe teng mriki? Nah iya, ngono ya. Pun dijek munggah. Heeh. Terus jejere Mbak Sri jenenge sapa, Bang? Injih. Dalem kula Mbak Angel, Pak De. Arane kok kaya wong arep. Amerika, Pak De. Amerika. Injih, sanes arep. Dalamnya pun tijel. Kulo saking Seragi Pekalongan. Oh, saking Seragi Pekalongan. Inji. Lah kok uang Seragi pinter nyinden kaya kowe iki asli saka ngendi kowe? Kulo aslinipun tebih saking Solo, Pak De. Oh, ya ora maido. Wong Solo. Kelahiran Solo asli, Pak De. Aku kurungu kabar nek kowe nyinden kuwi ora njaluk upah bener kowe. Mboten Pak De, saestu niki kula mung sekedar hobi nggo seneng-seneng Pak De. Oh, sekedar inje. Hobi nggih seneng-seneng. Injih. Ora maido nyatane wong sugih. Alhamdulillah Pak De, kula senajan tasik enem, tasik prawan kinyis-kinyis kula niku Pak De. Iya. Kula niku pengusaha. Pengusaha? Injih kula owner pabrik gula Seragi. Orang kaya Pak De. Pabrik gula Seragi iki wae kowe. Injih Pak De. Pengusaha orang kaya ngapunten nggih ngapunten mboten sombong kula niku orang kaya Pak orang kaya kaya ketek nek bahasa mriki ketek nopo Pak ketekne cara gone nyong kuwi wong sing paling ayu kuwi jenenge kaya ketek oh wong kula sinden sing paling ayu berarti kula sinden anu sinden ketek nggih sinden ketek nggih mak pancen iki dipandeg Pak iki cobi saking mriku tekan mriki kuwi ayu kan kuwi benek akeh cungur wae iki biayane kuwi 300 juta Masya Allah alhamdulillah ten Korea Selatan Pak ning Korea Selatan kula benek akeh lambe menjeber kaya kuwi iki tak kuwi setengah miliar bibir Korea nggih bibir Korea ini 500 miliar miliar Pak, ya. Nek sarapan gue ning Jakarta sarapan iya mangan awan gue nang Solo iya terus nek mangan sore gue nang bebekan oh lah anggil lah wong kula orang kaya merakyat Pak De izi kula kan gak ada helikopter pribadi jadi mau terbang kita mau makan sushi aja kita harus terbang ke sana dulu jadi helikopter ya duwe helikopter iya punya pribadi jadi helikopter pribadi iya orang kaya Pak orang kaya kaya ketek iya orang kaya paling cantik ya Bu ya iya pansen paling ayu Pak De nggih iya ya wis beres presidene nyong sing paling sugih kuwi paling ayu Pak De paling ayu paling sugih nggih paling ketek lah terus jejere Mbak Angel jenenge sapa Beng nggih sugeng dalu dalem Ita Modista dalemipun pundi Mbak Ita? Kula saking Kendal. Oh, saking Kendal. Nggih. Menika asli saking Kendal Mbak Ita Modista. Nggih. Ita? Dalem. Dihibur sedulurmu ing Sebengok saka Sari kene ya, Beng ya. Nggih. Ya iki nyambut gawe nang kon sesepuh, aja sembarangan ngalap berkah kaya ngono. Nggih. Heeh. Terus jejere Mbak Ita jenenge sapa, Beng? Sahayu. Nun, kula Pak Nggih. Kenapa kok astagfirullahaladzim kaya waro setan nek diundang wong tuwa kuwi aja getak tur nun niki mboten getak ning penuh semangat oh ten daleme mbajari kudu semangat nek piye timbali wong tuwa kuwi aja nun semaurut dalem iki kaya kuwi ngerti kowe eh kok Pak De ten ngen kula menawi dalem niku artine omah oh lah nek ditimbali muni dalem kuwi keliru klentu sing bener sing leres menawi ditimbali nggih nun ngaten oh nun nun ya wis ra pokok weh nun heeh wis nepangno karo sedulur ing Sebengok Sokosari sak kewo tengene
Mbok menawa kalen karo kowe ngono. Nggih, dangu sanget mboten nate pinanggih kali warga mriki nggih, Pak Dhe nggih. Nek ora mbah jali seneng bali be ora ono. Injih nderek pitepangan Bapak Ibu warga masyarakat Dukuh Sibengok. Nderekipun dusun Sukosari Karanganyar. Injih nepangaken nami kula Sang Dyah Ayu Nimas Roro Endang Suprihatin SE. Warane kok dawa teo. Suprih. Sang Dyah Ayu, Sang Dyah Ayu ku sebutane anak camat. Nah, pas Pak De. Bener. Nggih, kula nggih anak camat. Anak camat kowe. Injih. Camat endi, Weng? Camat Cul. Bapak kula petani, kerenipun camat ngoten lho, Camat Cul. Sang Dyah Ayu. Nimas, Nimas ki sebutane anak kiai. Pas niku. Heeh. Nggih. Kowe ya anak kiai. Anak kiai Pak De, bapak kula ten griyong niku biasa mulang ngaji, guru ngaji, dadi biasa didangu Pak Ustadz, Pak Kiai. Lah, iki nek iki fakta. Iji. Bapake bocah kowe iki ustadz, guru ngaji, tur tukang imami. Tukang adzan napa? Tukang adzan. Nggih. Nek adzan subuh, baradan pujian, pujiane ngeluk-ngeluk imame urung teko go mati tinggal mulih. Terus edang-edang wis setan gitu. Mbok sing telaten to Pak De. Lah kenang apa? Mosok ya ayu-ayu ngene sik. Setan aku dandan iku rong jam lho Pak De kok mung ditrima di setanke. Setan saiki kuwi ayune ngungkuli kowe, Be. Mboten wonten sing jenenge setan iki. Ora ana setan iki medeni ah. Kuwi nek jaman kuno, jaman saiki setan iki medeni, Weng. Nganggone kaos mlethet, terus nganggo crana cekak, kacamatanan nyangking tas. Nganggur sendal jenggrik ngetem nang pertelon. Pertelon pundi? Eh? Pertelon pundi? Jurusan Israel. Bahayane kuwi sing nganggo sing tembak-tembakan iki kok nggih. Ha iya setan sing medeni kuwi nang kono. Oh, nggih berarti setan jaman sakniki ayu-ayu nggih Pak Dhe. Oh, nggih. Terus Roro, Roro kuwi urung duwe bojo, kuwi jenenge Roro. Nggih. Lah Supriyatin kuwi asli arane, kuwi Supriyatin. Jeneng KTP kula Suprihatin. Suprihatin. Nggih. SE menika SE kuwi titele. Titel kula. S kuwi sarjana, E kuwi ekonomi. Najan to sinden kuwi sarjana ekonomi, kuwi Suprih. Jenengan ki ngarang. Lah kuwi SE-ne SE apa kuwi? Kula SE-ne benten sarjana ekonomi, Pak De. Lah terus? SE-ne kula sarjana egalegol. Oh. Ya ana universitase. Wonten. Neng endi, neng endi? Kula kuliah ten UBS lah jos niku Pak De. Apa kuwi? UBS Universitas Bonsuwung. Nah. Niku Pak De. Ya, sobe. Injih. Didongake penganten sak kloron yo, Beng. Injih Pak De. Oh, pengantenan nggih niki nggih. Pengantenan. Oh, nggih. Iki kuwi dalam rangka balik kloso. Oh, balik kloso. Berarti ten dalempe peninganten kakung. Mm-hmm. Oh nggih. Sing dados pengantin menika wayang napa putrane Mbah Jari? Putranipun Mbah Jari. Kang Bontot mbok menawi napa? Mbok menawi. Oh nggih. Ya menika Mas Teguh. Mas Teguh nggih, selamat menempuh hidup baru kagem Mas Teguh beserta istri. Mugi-mugi panjang jodoh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi enggal-enggal pinaringan keturunan putra-putri ingkang soleh ugi soleha. Makke menawi tinggepan nanggap mleh nggih Mbak Jari. Ya mesti. Nggih, Mbak Jari bloboh kok. Terus jejere Supri jenenge sapa Weng Cahayu? Lah nek jenengan kali sinden sing jejer kula niki kedae sing sabar tur sing alon Pak De menawi ngajak ngomong. Lah sebabe? Soale wonge ayu-ayu po rada budhek. Oh. Nah, nggih. Dadi sing pelan tur harus ada satu syarat lagi enggak boleh pakai bahasa Jawa. Dadi kuwi ayu koyo budhek kuwi. Niki budhek. Mulane ketua udang guyu kan plompang-plompong orang gerah karepe Pak De. Lah terus syaratnya apa syaratnya? Syaratnya harus pakai bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Okay. Soale mboten saking mriki niki. Oh, halo. Hai. Selamat malam. Halo, selamat malam. Namanya siapa, Nok namanya? Nama saya. Perkenalkan, nama saya Kak Rus. Oh, Kak
terus. Iya betul. Asli dari mana asli kamu? Saya asli dari Selangor. Selangor kuwi endi yo? Malaysia. Oh, Malaysia. Iya betul betul betul. Namanya siapa namanya? Nama saya Kak Rus. Kak Rus iya, dari tuh. Malaysia. Betul. Kak Rus. Iya. Yeah. Dihibur saudara kamu yang ada di sebengok ini ya. Baiklah. Dengan senang hati. Ayo, ya ya ya. Wes wis pokoke wis mbuh. Pokoke iya. Malaysia. Ya, saka Malaysia. Lah terus jejere Kak Rus jeneng sapa, Bang? Cahayu. Kalau saya dari India, Pak Dalang. Oh, India. Ya, betul. Namanya sih, tentang ini? Nama saya Astrid Punjabi, si miliki tiwele-wele. Terus saniki, ten budi saniki? Sekarang saya sudah di Pekalongan. Pekalongan ini pun? Pekalongannya ke Sesi Kota Apem. Oh, ke Sesi. Betul. Kalau ada apem yang menduk-menduk, itu saya. Astrid. Nggih. Dihibur sedulurmu ing duka sebengok ini ya, Bang? Siapa dalang? Lagi ini, ayo bodoh dungo sakat toro kanggo gawe dungo ake masyarakat ing sebengok sak kiwo teng ini yo bengel. Gih. Neng dunganing sinden gue bido karo dunganing kiai. Bentene teng pundi? Yen kiai nganggo lafal Al-Quran, yen sinden gue nganggo tembang-tembang. Oh gih. Neng najan tembang, engkang mengku swasa luhur. Gih leres. Sing dungo wajibe kudu ingkang semodo sepuh. Mbak Sri, Mbak Sri. Oh, Mbak Sri nggih paling sepuh monggo. Didungake warga masyarakat ing sak sebengok ini nganggo dandang gula rukun Islam. Monggo Mbak Sri. Rukun Islam kang lima Ramadan
Sa ya kepat jagat ping limo ngibadah hati rukun Islam sempurna. Sakwise ndonga ayo padha selawatan. Selawat pepeling. Amarga iki daleme Mbah Jeri kuwi ning sebelah masjid weh. Ngelekake karo kabeh para umat Islam. Ayo selawat pepiring diaturake Mbak Ita. Niku Mbak Ita. Wos wancine tansah dielingke. Wos wancine padha nindakake. Ateng as kumeden wayahe waktu
Allahumma amin. Weh, ora nyono yen mbah jari kuwi ngundang gareng. Ayo. Iki gareng kuwi sing mbayari iki mbah jari dhewe iki kaya ngono. Reng, tak aturi majurene, Reng. Yo, sepote nganggo topi sayap, Reng. Ayo, ji rok lu topi sayap. Tak tak. Gang dalu Mas Gareng. Gang dalu lek dalang. Ngundang dalang kok lek. Apa domene ponakane nyong apa kowe? Jenengan ra pertakno. Heeh. Nang apa sih? Nyong arep mlebur iki tok walah penonton wis berjubel riak. Lah wong tanggapan ya ana penontone. Nyong dandan nang masjid nang cer katil. Dandane nang masjid. Nang masjid. Oh ana tukang gak ngedusi masjid kae kok nang kare. Wes ah. Iya. Nek mboten boyo pak apa. Heeh. Kuwi lho, Jung. Sing penting dadi ya, Neng. Nggih. Ngaturno salam kelawan warga masyarakat ing Sukosari Sebengok. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Reng-reng. Nggih. Nate mlebu ing Sebengok kene, Reng. Blas. Wong kula welas sasar-sasar karoan rasane. Lah kowe iki asline saka ngendi wong ring Sebengok tok kok kesasar-sasar? Wong kula niku asli saking Batang, Mas. Batange ngendi? Batange Kecamatan Tulis. Kecamatan Tulis desane Wringin Gintung. Wringin? Nggih. Wringin apa? Wringin Gintung. Oh, Wringin Gintung. Wringin Gintung, Kecamatan Tulis, Kabupaten Batang. Walaupun saya pernah hidup di Pekalongan selama 9 tahun, akan tapi saya kembali lagi ke Tulis lagi. Sebabnya wong talu nake sumbangan, Mas. Lah terus kowe gareng, kowe nek macak kaya kowe asline kowe iki jenenge sapa? Nyong napa? Heeh. Arane asli? Heeh. Karnadi. Karnadi. Eh alah yo. Astagfirullah jaman meneh iki kan kok aran kok Karnadi. Aku ngomong Karnadi kok wong mesti guyu ki lah apa? Lah wong saiki aran kok Karnadi apa Baby apa Eko apa sapa kuwi kaya kuwi? Ya kucing kowe tak jenenge Jeffrey kok. Senengku Karnadi niku. Jangan melihat namanya ataupun dipandang namanya jelek, Mas. Sing didelok abane. Idalela sugih kondang terkenal iki gara-gara arane nyong lho, Mas. Lho lho lho. Lah sebabe lagune Idalela wonten. Apa? Lagune sing karena dihimpit bumi dan dibakar api. Karnadi, Karnadi lho. Iye arane. Oh. Jadi dalai lah sugihwi nembang aja arane kowe. Akhirnya jadi terkenal kondang nanti seprene. Tak kowe yang duwe bojo. Alhamdulillah sampun gadah. Aku kurungu bojomu kok saka luar negeri ya, Reng? Luar ngendi ya? Jare kok bojomu ki wong Turki jare. Rambutnya semua ada berindil ta. Mripate belalak-belalak mripate. Wong Turki. Irunge oh keturunan oh Turki, Turki, turunan wong Timur Tengah. Bener bener. Oh. Bojomu iki wong Turki, Turki turunan kiri. Oh, pantesan nek jam 2 bengi wae au. Terus nguyuh ngene iki lho. Iya. Iki mau supri nembang topi saya bundar. Topi saya bundar. Nah, saiki kowe lagune kuwi ning cakepane beda. Cakepane? Cakepane apel iku bunder, bunder apel iku. Ya, jajal.
Oh. Oh, topi diga topi diganti apel. Jajalku sing nembang. Topi saya sira, Mas. Topi saya bundar. Caping aku bundar. Ganti aku apel. Apel iku bundar. Aja disambung dipedhot gitu kowe. Apel iku bundar. Bundar apel iku. Nek nganti ora bundar. Tutu apel iku. Kuwi aja disambung. Pedal-pedal iku yo kuwi. Oh, pedal-pedal ngomong kok gondelan awet-awet lahir wis gondelan nganti sprene kok. Lah terus saiki kuwi bojomu wong endi kuwi? Bojone kula tiyang Thailand. Thailand kono kae luar negeri. Oh, ngendi ya? Ngendi? Edul Parang Dadap. Lah ngendi kuwi? Talun. Wong Talun iku Thailand. Jan gareng yo wis suwe kowe. Alhamdulillah nek kowe 5 taun nggih wonten. Wong sprono sprene yo alhamdulillah nyongopol-opol wis iso tuku lemah barang, Mas. Heeh. Heeh. Rungokake. Gareng 5 taun iso tuku lemah rong songkro. Nggih nguruk peceren. Lah priye wong atase njog bayarane piro kok arep tuku lemah sing hektar-hektaran. Ya paling rong dopla nggih nguruk latar mepe. Reng, reng. Nggih, nggih. Iki penganten lanang jaluk lagu caping gunung, Reng. Oh, oke acarane manten. Heeh, Mas Teguh. Sing kagungan kersa pundi, Mas? Lha iki. Lah kok peteng? Penganten lanang iki balik kloso. Oh, balik kloso. Mas Teguh jaluk caping gunung sing nyanyi Mbak Supri. Kangen karo suwantene Mbak Supri. Oke. Lagi saking kanca-kanca para dulur SBM, sedulur wayang mania ugi ngersake Gubluk Asmoro. Oh, Gubluk Asmoro. Ayo, Pre, ayo, Dik, Dik. Dik Supri. Nah, neno. Kala-kala nglibur karo sedulur. Tek sebengok. Tek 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 pripun, Mas? Mbok majeng meleh. Wong wedok kangelan kok. Aduh, piye to, Mas, jenengan ki? Sing niat. Ketangi. Ki wong lanang apa jane? Eh malah tak cengklek kowe iku. Pre. Mbok sing iso iki. Nah, ngono lho. Piye to, Mas, iki cingkir kesek, Mas? Kok sinden sindene 7 kok tas 6. Eh sinden 7 tas 6 piye to? Wong siji 6 dhewe, Mas. Ije, matur nembah nuwun atas bantuannya. Iya. Iki jenenge wong kakung, wong lanang iki kudu apa jenenge tanggap. Tanggap. Nek ana wedok kangelan langsung tanggap sasmito. Tanggap sasmito. Lah nggih. Penggu. Oh, Ije. Ngatur kesalahan sik, Pre. Oh, Ije. Dangu mboten nate pinanggih kalih warga masyarakat si Bengok, Mas. Dadi kula tak ngaturke salam menyapa dulu ke warga masyarakat mriki. Neng kula rada bingung niki. Madhepe. Lah nggih. Ajeng mriko nggih, penonton mriko, penonton mriko, penonton. Lah piye ya? Majenge ten pundi niki, Pak, Bu? Minger. Mriki riyen. Mriki riyen nggih, Bu, Pak? Ha, ya. Sing kono pating glembur. Heeh. Ya wis men adil jenengan madhep rono. Aku tak madhep rene wong padha-padha nontone nggih. Ya. Sing mriki nggih, nganu nggih, bejo bati nggih, nyawang wong ayu sing kono ya. Rodo sepet. Lah kae sing ngarep rek. Sing oh kajeng wonten. Oh alai jeng. Leng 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 madhep rene leng. Oh, kae leng leng kon madhep rene leng. Madhep rene leng. Oh, oh putune Dewa Rini. Nah kuwi. Leng madhep meneh leng aku ora welo leng madhep meneh. Ngundang nyok saleng. Eh. Aja salah paham ngono lho Mas. Leng maksud iki cah cilik umur 5 tahun belum genap 5 tahun. Cedal. Cedal. Ngomong gareng leng karepe ya arep reng madhep rene reng nyatane cedal dadene gareng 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 leng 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 sing ndi su piye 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 Mas sing ndi su kok su ora
Lho iki nyontone ora apik lho. Kok nyontot? Lah kuwi jenenge pendendam jiwa, pendendam ku ora apik. Aku ki leng kuwi ngandake cah cilik sing gek cedal urung iso nyebut R dadine R prank dadi leng. Aku ora ngisui jenengan. Jenengan kok ngisui aku sembrono ya? Ya kuwi takon, bocah sing disu. Astagfirullah. Jenengmu sapa? Mas, jeneng kula Supre, Mas. Supre. Nek nyong ngundang Su kok salah. Oh berarti jenengan suruh buatan misui toh? Mau ngundangnya ti, jajal nenyong sedal ngundangnya preh preh ti, preh preh. Oh. Oh ince, mas, mas gareng, oh ince, kalau tak ngatur ke salam rian gak mas? Ge. Ince, Pak Bu, kalau tak ngatur ke salam dipun wangsuli kanti kompang ge. Ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Amin, alhamdulillah. Injih, Mas dalu menika awake dhewe rawuh teng dalemipun Bapa Jari. Mbak Jari nggih, Pak De, leres nggih. Injih, sak perlu nderek mengayu bagya tasakuran pernikahan antawisipun engkang dados pengantin. Nggih. Kadas kurap, kadas kurap telung kayu pangatus. Orang lihat telung apa atas, orang atas selawe. Ngel. Eh kok ya palmen kau sampai ni pak lobat bau. Kenapa? Oh kadang-kadang kalau gubur. Pak lobat le, pak lobat turue. Inje, engkang tados mengantar mereka Mas Arif Fauzan putra saking Bapak Sujari, ini. Ibu Mundriyah ya. Melawan Mbak Nur Inayah. Melawan ya babalan. Ya melawan toh Mas. Tapi kanto. Nggih. Ya wis ngono kuwi lah wong jenenge pertandingan padha wae. Melawan Mbak Nur Inayah putri saking Bapak Hambali, ini. Ibu Turipah. Ya. Saking pundi menika Pak De besanipun Mbak Jari? Kayane saka Menjangan kayane. Oh nggih, saking Menjangan ya Mbak Jari nggih. Nggih, dipun dongaaken kagem penganten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Oh, Mas Arif Fauzan kuwi ngundange Mas Teguh. Oh, nggih. Kaya jenengan gareng ngundangane Sidul. Bambang. Oh, Bambang. Nggih, pamundutan saking Mas Teguh menika. Wonten Caping Gunung dipun pinangkani. Dipun jenggleng nggih, Pak De? Kersane Mas Teguh iki dijenggleng, Mas. Pak Dewaridi mangke saged nderek minggah mriki. Putune titipke sapa sik? Jenengan munggah mriki putune tak omongne nyong. Saben bengi nyawang kurang dhuwur. Mumbule kurang dhuwur, Eng. Kurang dhuwur masuk semangat ngono lho, Mas. Kurang dhuwur. Oh, kurang dhuwur. Nah, iki pas. Pre. Ije pripun-pripun? Pripun-pripun Pak De? Aslinya Pak Dewi ngerjani gareng. Ngerjani Mas Gareng pripun maksudnya? Wong lanangnya anggar mumbuli dhuwur. Kuwi sok kena penyakit bahasa Inggris hernia. Hernia? Sebangsa Covid ngeten apa? Virus? Ora beda. Lah apa hernia niku? Iku bahasa Inggris kuwi hernia. Ora dalang presiden kok glendengi. Nek basa Arab kuwi turun beruk. Turun beruk. Bahasa Arab. Nek basa Londo kedun. Ketedun. Kalau mboten paham niku penyakit napa? Lha kuwi kaya kuwi. Oh. Nek basa Malaysia kuwi kondor. Kondor. Nek basa Jawa kontol blurut. Aduh ya. Aman. Wis aman ya wis ngerti carane obate. Eh Mas, Mas.
Pecok palangot ditiliki tenan kok tekan omah. Ora, wis anggo obat. Jenengan wis antisipasi. Anggo obat. Ora wong kok ketedun kon kondor. Gampang. Tiapake. Lah wis gedhe sak klopo. Heeh. Kuwi anggone minyak zaitun. Minyak zaitun. Esuk dilengani, sore dilengani, terus diwenekerekan men jeblu. Mercon kok. Terus digoreng. Heh. Tiapake kok dilengani-lengani. Dilengani tok. Terus kok mari, mari. Gileng-gileng. Hati-hati ya Mas ya. Nek mumbul-mumbul dhuwur iki jare kena hernia iki apa mau mbok penyakit apa ora ngerti aku. Gonyong wis ora ono. Wis ora ono. Wis ora ono apa nih? Wis anjul kuwi iki kok. Eh, timbang padha turu. Sore. Eh, timbang padha turus. Mas, nek supreh urung sore kuwi aja muni era-era. Do meneng se trungokno iki supreh kalbu apa terus tiru kok. Sing muni kowe apa piyo goreng? Wiyoga kale gareng niku. Karo gareng. Nggih. Nek aku wis kandha turu sore nembe e. Aja aku iki turu kok jenengan wis e. Dadi ora apik turu sore. Lho. Ayo. Timbang padha turu sore. Ora pas. Nah, aku wis sore jenengan nembe e, Mas. Kok aku turu jenengan e, dadi turu sore. Ayo padha mirsani wayang golek. Neng nggon Mbah Jari. Teng daleme Mbah Jari si bengok. Sindene ayu-ayu. Ayu-ayu. Wiyagane nom-nom guanteng-guanteng. Garenge bagus operatore Tarmo. Dalange putih. Putih dendeng. Kok ana dendeng? Dendeng wireng. Lah wong nyatane kok ngono arep putih mlodong ya piye, Mas? Kamu kok isanan ya? Gareng 350 kok. Aja ngono. Panjere to kuwi 350. Panjere to? Kurang. Iya, nama maja. Bajari, wilujeng dalu Bajari, halo. Panjenengan ten pundi Bajari? Dek, Bajari. Dek. Dikudang Bajari. Kowe durung pirsa karo Bajari. Dereng, sing piantune kaya keras sakti yo kowe. Lho yo. Lah terus garware Bajari urung uruh urip. Alah boro-boro. Urung uruh bojone Bajari kowe. Wong kula dandane ten daleme Bu Ermi, Pak Khodri. Urung ngerti bojone Mbak Jeri. Sing pundi sih bojone Mbak Jeri? Pengen weruh. Nggih, monggo. Aturan nggih. Bu. Lha monggo. Sing pundi? Heh. Reng, reng. Oh, walah. Tuase wong tak kon minggir. Eh, bojone Mbak Jeri. Estu niku, lha apa Mbak Jeri kuat ki bojone kok ngono. Iso mlodeng ya, Reng? Lah, au. Rai kok sak rai sine congor karo lambe. Thank you.
tekan ngisor. Bisa aku klik kok. Jreng. Wek, jaji wong kene ana sing duwe penyakit kembang gedang cekel polisi tukang beduk e. Penyakit apa kuwi ya? Kembang gedang. Kembang gedang e penyakit apa? Jantung ya. Wong kok ngene nglapung-lapi. Aja meneh kok beduk ditabuk. Karena jendela ditek-tek. Waduh Bang Tangel kuwi bojone nyuwu. Lho ayu. Wis ketara wis agar nang lawang wis jam 2 sore kowe tek-tek tidur. Cembang tangel. Gayamu mantang. Agepe kene wong lanang nek karo bocah wadon sing ya Mas nyaman sori yo. Penuh tantangan kok lek. Ngeten yo Mas. Wis eh. Gayamu sok jual mahal. Engko Bali yo paling mampir Israel. Aja sasar lho mengko. Kowe engko sorry. Kowe engko jam 3 bali tekan omah kudu jam subuh wis tekan omah anggar subuh tekan omah berarti kowe mampir nang ndi, Bu? Tetep I love Palestina. Wong gareng kuwi pre? Nggih. Kejaba gareng. Kowe nang Israel iki jaga sepeda. Parkir. Oh nggih. Iya ta, Reng? Kowe tau parkir iki sapa? Di antar wiyaga ngene ana sing tau parkir nang kono, Bro? Hah? Hah? Sopo sing tau parkir ning kono? Wong aku yo parkir kerumpetan kok mbok gak konangan wong. Parian iki tekane Parian. Aduh, ora gelem wadhes. Lah piye cape gunung itu identik dengan Parian? Parian ki pantun cara bahasa Indonesiane, Mas. Oh, iya. Mi cape gunung tanpa Parian ki kaya sayur tanpa garam, kurang sedep. Ngerti ora Parian? Tak contone ngene contone. Iya. Nandur pari. Dur pari. Neng sanding sumur. Mugi-mugi keluarga agung Mbah Jari pinaringan makmur. Allahumma amin. Allahumma Bajari. Bajari, alapiu Bajari. Subhanallah Bajari, ya Allah Mbak, sampean kok tambah tua, tambah ganteng, tambah gagah. Ya Allah, loro ra Mbah, ya. Lah niki mboten Mbah, alhamdulillah. Lah niku turah Mbah. Turah Mbah pripun Mbah? Sing broke sing lemu kae mame kathah ben nggo jajan sing lemu. Mbah. Niku tesek niku nek turah pripun nek cara cacilik nek maem turah niko ben kowe nek maeme turah kok ndak kutuke mati sampean ki nek nyawer turah kok manuke mati sampean gelem oh nggih alhamdulillah nggih mbah lha kula mau lah nyong mau sing kuwi ngudang sampean ya mbah nyong selepot kok nah
Alhamdulillah. Ya tembe iki gak dalang tisawer iki tembe iki. Alhamdulillah. Iya. Gimak, Alhamdulillah. Alhamdulillah karmo. Pak De. Apa? Ki liyane do dikumpulke lho iki lho, kumpulke lho. Kowe niku gareng kok nyelempetke saweran ten mriku. Kodho iki ki tuku susu anake. Bojo kowe susune wis kempet. Wingi tak cokote potol penting lek. Wong garenge pre duwe anak. Lah anake kluluden mati. Kluluden apa? Kluluden susu. Gawe maning yo. Bojone nyorakno stitik kok. Je, ayo aku mau wis ngono ndongake Mbah Jari muga-muga keluargane tambah makmur dengan parian. Jenengan ya kudu wis disawer 100.000 kok. Memangnya gratis kok. Manuk kolibri. Hah? Apa? Manuk kolibri. Kolibri. Emang ono manuk kolibri? Ono, liyane manuk jeruk kuwi ono manuk kolibri. Mabur nyang Bekasi. Widih, ado temen. Emang kuat tekan kono mabure? Mlebu lubis nembak wis. Muga-muga keluarga Pak Jari tansah murah rejeki. Allahumma amin. Allahumma panjang gareng tiang sayo, pre. Oh, iya iya jelas. Pinter dong ake Mbah Jari, panjang gareng tiang sayo. Oke, wong pianton mereka nggih do nyekseni. Bu, panjenengan nyekseni sedaya menawi gareng tiang sayo nggih. Estu tiang sayo nggih, Pak, Bu. Nggih. Kok panjenengan ngomong apik kok? Oh, nggih. Al-Fatihah. Ora sida terus kok jahat dua, kowe wardi osong. Jare kowe mau wis dandanan isor katil. Dandanan isor katil kok lagi sayo nggih sayo Al-Fatihah kok wardi osong apa? Gue Mas Teguh, Mas Teguh. Ayo. Gue Mas Teguh. Oh, gue Mas Teguh apa? Iya. Ngobor manuk, puyuh. Iya, terus? Nggowo arit. Terus? Mas Teguh nyong jalo duit. Nanti saya. Nganten ki modal wis pirang-pirang lho. Tapi Mbak Jari blobo ya. Nek Mas Teguh ora usah duit. Apa? Udut bae. Oh, jenengan derengan nopi kantuk jatah. Nang isor katil ora ono jatah. Mas Teguh niki garenge ora entuk jatah iki lho. Apa biasane nganu mawon Mas Teguh nek wonten sukun, rokok sukun apa layar mawon? Rokok itu ada singkatan-singkatannya. Wonten. Jarum super jarang di rumah suka pergi. Ji Samsu nek pengin jiwane tentrem akeh-akeh ana rasa syukur. Oh alah. Sukun, sukun sing udut kakean untune nieng. Pake mudure. Kuwi udut sing kudu singkatan kuwi. Sukun sing udut kakean untune nieng pas. Oh. Sukun berarti jenengan sukun wae engko ya. Opo? Mas Teguh, sukun iki Mas. Panas udan, udan panas, panas udan, haling, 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 selebore anyar, klambine mlipis saking mondol-mondol cem iki wis. Lah niku sak isine napa Mas Teguh? Suwun, Mas. Wah, esuk ora satuku. Wis Mbah Jarine blobo. Mas Teguhe blobo. Kon ora rezekine tambah-tambah piye ya, Mas? Nek wong sing suka bersyukur terus seneng paweh, seneng sedekah kuwi rezekine ora malah surut ning malah tambah. Oh, amin. Nggih, kagem Mbah Jari mugi-mugi dipundongaaken pinaringan panjang yuswa. Terus berkah barokah, rezekine tambah kathah benjang saged nimbali Pak Wahyudin malih. Ning ya kuwi pre. Pripun? Oh, aku mau bengi mayang ning kabupaten. Oh, nggih. Lah sing duwe gawe nyawer gareng, garenge stroke. Oh, lah soale. Lah kuwi napa saweran sok sing duwe gawe. Saya bulajat nyawer, duwite disagarek. Heeh, garenge stroke. Ora kere.
Kuwi gareng kono, Pre. Nek gareng kene ora, Pre. Wis mlebu rene ora kena. Aduh, wis santai. Sing dikandhake iki gareng kono. Nek gareng kene ya ora mestian. Leng-aling kabeh gunung 100.000 mabur. Wis sing arane dalang tegas. Jenengan wong lanang ngrasake kan duit kok malah bahaya. Wis sing arane dalang tegas. Kuwi dijukuk rek, ngejukuk rek. Melas-melas. Tegel dan gregas. Mosok crek-cek bumi gonjang-ganjing resik. Dewe negara 18 juta kok. Jenengan iki ora sairi karo rezekine wong Pak Dalang 18 juta cek sewengi iki. Gamelan wek sapa? Sing kagungane Pak Dalang gamelan iki atusan juta lho. Modal iki wis atusan juta, Mas. Alah gamelan ana pangan rayap gamelan iki. Gawene aku wesi kan utek lunggu wae. Jenengan paling modal cat tembok kok njaluk larang. Sori. Lah kuwi cat tembok to kuwi? Ngawur iki cat mahal e. Ora ana kuwi cat tembok. Udu iki wis ning gareng kuwi modale pre. Lah nggih. Modale ki CO 2T. CO kuwi cocot ki, Mas. Sapi gunung satu sewu resikone ketedun Oh,
jaran. Kok sepi santok wong iki mangser. Tuk gentang gentu. Loro, kurang marem siji. Telu. Moga-moga penganten kagung rena pengali. Mas Teguh matur. Gareng. Kula. Sedulur mania saka Pemalang kuwi njaluk apa, Reng? Anu sedulur wayang, anu gubluk asmara. Gubluk asmara. Ingkang nyanyi Mbak Ita. Monggo. Oh, Ita Modusta. Monggo, Mbak Ita. Rene kaya saimah. Saimah ora saimah. Wi asli saka Kendal. Nggih. Apa nonton? Oh, ati Kendal doyong kowe. Nggih. Ora nganggo doyong, Mas. Kendal ora nganggo doyong. Kok sing ngomongne neni-neni kok aneh. Oh, ya siji. Aku tau kenal karo lariwe. Kowe rene numpak apa? Lah kuwi. Aku rene numpak bis kok. Lungan-lungan kok dadak ngising bareng. Lah aku terus takon. Piye? Lah ngising nang ndi? Nang leri, nang cewoke, nang subah. Iki lho Pak Cahyono iki lho sing ngono. Ya, gubuk kasmara, monggo Mas Bodong.
50-an. Oke, Mas Kaji Tahari. Pak Kaji, pada mriki, monggo. Mas Kaji. Oh, Mas Kaji, monggo Mas Kaji. Undang Pak ya 20.000 iku. Mas wis. Mas doang kan rambutnya belum tumbuh semua. Oke, monggo Mas. Sugeng dalu Pak Kaji Tahari. Nggih. Oh alah. Lah jebar nyumbang. Cetetan sajrone ati. Karen jenengan nggih wonten Pak Kutosari terus Sandong terus Limbangan ning urang Legena. Nggih. Monggo, maning. Oh, duit ora kanggo kok opo nggih to kok nek ana ditul 250 kan kene Mas. Iya. Syukuran nggih Pak, paring ono waras. Terus dilancip-lancip jol berke 250. Sing penting masyarakat terhibur. Badhe nyanyi napa meneh Pak Haji? Oh, kersake Sido Rondo. Oh, Sido Rondo. Nyanyi kali niki niki. Niki kira pantes Hari Wayang Nasional, Mas. Dadi penggemar wayang khususnya pantura niki padha sagut gumregut, blek-blek nyengkuyung anggenipun asmara laras pentas wonten mriki. Lagune apa pi? Sido Rondo, monggo Mas Sido Rondo. Ora reti tapi kita tolong tuturi Mas karek. Gak, 20 tak gelem. Ayo dong. Thank you.
pungkasane pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi ronda mundut saking panjenengane Pak Gito Sokosari. Mundut podang kuning kalih kembang rawe. Wah, saiki bareng-bareng. Oh, ayo, ayo, ayo. Ayo. Nangi, Pre. Gending, gendang. Thank you.
meneh Taman Juruk. Taman Juruk nggih pamundutan saking SWM. SWM. Sedulur Wayang Mania. Ya. Mumpung isih sore, Beng. Sawetara nglipur ibu-ibu iki kaya ngono ngerti. Khusus kagem warga masyarakat Cibengok. Cibengok napa Sebengok? Sebengok napa Cibengok? Ya Cibengok ya kuwi. Injih. Aku kok kan nggih mangke nggih. Gremet susune gareng lho. Kaget aku. Ya Taman Jeruk Asmara Laras. Oh, no.
kacang pucuk ing cemara. Pre, tolong talem. Abot kaya ngapa dilakoni? Iki ana pamundhut saking panjenengane Pak Lurah Rawa Cacing kalih Pak Lurah Sampe. Pak Lurah Rawa Cacing mundhute Wuyung, Pak Lurah Sampe mundhute Liwung. Nah, ayo Mbak. 200 lurah loro. Nggih. Monggo. Moga-moga masyarakat terhibur ya, Reng. Ijeh, Pak Ijeh, wah. Pancen wis disengaja Mbah Jeri nglipur kelawan masyarakat. Estu, lagu-lagu kados niki jarang dimidhangetke nek ora ana wayangan ora iso ngrungokke lagu-lagu ngene ya, Mas. Yeah.
ke gunging panuyuhing. Nggih.